mana mangadili nuwe ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jamak. Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus, Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar. Blegegegugeg sadulita mel mel. Iya Bagong, slamet tekaku ngiring sambikala. Kowe sak keluarga rak padha Basuki to. Tansah pinaingan ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan. Ingkang wigati pinaringan sehat, Pak. Iya syukur-syukur. Mantu sampean yo sehat. Iya, iya. Putuku, putuku. Anakmu. Pengestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele, Pak. Oh iya. Mangke kalih so tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesone dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas. Kang Mas Nala Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo kamas. Pengestune adik milu jengering sambi kolor cik, aku ngatur ke salam taklimku katur. Salam kembali ya Mas. Dipun sekecangan angin pun lenggah. Kamas nolo gareng wis ora kurang prayoga wis kepenak. Kamas Petro kula ngatur akan sembah mabukti kula kunjung ya Kamas Petro. Yo adikku di adikku Dik Bagong selamat teka aku dik orang nomoran sepujopo aku ngatur ke pudio astuti kunjung ngersani ngadik Bagong kula punding mudas cundoko cundoko panglinggo murdo amwano kabagian yang gesang kula Mas. Iya iya Bagong dalam Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemute bile kekirangan Dono Probeya, Pak. Mila tiran undangan sawalan tahun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten meniku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Nang apa kok sajak wigati iki? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bile estunipun anggen kula lempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petruk menika badhe kula ajak pirembagan. Menika bab ingkang wigati. Bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat Pringapus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki. Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong niku amun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolah-olahne wong ki sing ana apike, saapik-apike wong kesasaban tumindak Allah. Menika mesti sing jeneng Tita menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ku gawane ngono, Bagong ku senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados
pladesa wonten ing mriki ngabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat pring apus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide, Pak. Ide. Ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku. Ngoten niku. Bagong iki nek kon serius jane ora iso. Wagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Arep dibangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun. Ngempoke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan girilusi jalma tan kena kiliro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep-pengarep niku bisa ngayomi lan kudu bisa ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sebetulnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso ngomong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya iya iya. Leleng aku dai. Ini udah menang wae ngapa? Heh, panjen yo bener. Menika apa ta, Pak? Apa? Apa? Ah. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka iki. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang boskin. Ben dalange wae kowe ora usah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Anjra ingkang puspita. Asiring samirana mrih. Diteruske karo Pak. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik tole, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringapus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji,
kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Santosa kuwi yen ratu nayaka lan kawulane manunggal. Ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik contone. Upama kowe dadi pangareping kawula, kowe dadi pangarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arep punggawane wis apik ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pangareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan. Kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawuhing wong sing nomor siji mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arep apa punggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing arep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe. Menggolek blenduke wetenge dhewe kuwi ya ora apik wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembahanipun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi sageta dados cecolok obaring lampah kula Pak. Ya, ya pancen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun pewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat meripat kaya to dalan-dalan lan menapa ing dipun betahaken para kawula menika mboten Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak nggadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mita kawruh sanak sedulur. Mergo napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah lah aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik Bagong. Giri lusi, Pak. Jalmotan kena kene loh. Arepa kula niku rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sak karepe dhewe. Nek nun sewu, kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Ha iya. Ya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane? Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku macara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk? Kae, Truk. Dana wesi asat iki padha karo sama beda dana denda, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dana denda. Heeh. Sama sama beda beda dana denda. Waduh, kowe mesti telat nyaur kuwi, Truk.
ketemu kena dendro kuwi. Ora kuwi. Wah, bahaya kuwi. Somo beda dulu dendro kuwi mire ora mbau kapine. Lho, arep sanak kadang sedulur kulawarga nek salah ya dihukum sak muruat. Ning arep wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artine pun dono siasat menika ngaten menika. Orang ngomong ngake sedulur sanak kadang kula warga bojo wingi bojo kula bar kula pasung telung dina Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya ngono kuwi apik ngene bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman. Monggo anak kula sing nglaporke kula dhewe, Pak. Kuwi bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kuwi ora beda-bedake kula warga. Dumeh keluargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek walya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe iki dadi pengarep ora sah utawa ora bisa ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalah apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ah ora ngombe kaya ngono kowe. Kowe pisan kas ketok mulih nganti mambu alkohol ditenono. Weh. Aku mulai lemuni meng nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa Pak, aku meng gawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine nang sapine. Golek sing duwe, kula laporke. Ah, kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke nang kaya ngono. Eleke nang kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula de mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Senodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa pring apus anti narkoba. Ngenom-nomanku ya do apik-apik terus. Lah iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jaban Langkah mlebu nang desa pring apus kene tak teliti manggon kene entuk ning setiap saat tak cek bocah kuwi nggawa memala apa ora mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo canom-nom desaku kene kacau balo tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ning pundhake para nom-noman nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni lho ha iya bener kok ngono ya bener. Aku seneng kuwi kok. Ha iya wah apik kuwi kok. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Weh. Kos-kosan kuwi. Mergo saiki nyemlangi sekolah ki adoh-adoh konkos malah meteng. Ha iya. Bapakne sing seneng kono ora ngrekoso to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur-syukur. Omahmu sing iring kidul ya tok koske kok. Heeh. Ae campur ora? Campur. Ha wong ngene wae ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya, iya. Wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender-blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina. Wis berjuk tekan sore, tekan bengi ora mangan apa terus nyemplung kali aku. Kungkum. Ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju pewangunane seranane aku kudu nglakoni prihatin topo broto aku dilalah entuk pangsit aku Pak.
entuk apa? Entuk pangsit. Wah. Wangsit. Hah? Wangsit ora pangsit. Nek pangsit ki nggon bakso. Wangsit ki sasmita. Heeh, entuk wangsit kuwi. Dumeleng ana ing Karma. Karno, Karno. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae. Mas tu nama sidam sekarang bawono langgeng sekar mayang tak kira nek gomblo kok gomblo kaya lagune gomblo ya ong ilang sekarang bawono langgeng bul dewa dewa misik karo aku Pak misik dewa ngene iki pengendikane dewa sing tak tampa Bagong desamu bisa maju wewangunanmu bisa kasembadan waton kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Hei. Tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono, tumbal apa le aja sembrono. Santai, santai, santai tenan. Rasa do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendhem ana sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Pak, ayo. Kuwi apa, Pak? Ngubeng minger. Pasar gampeng tak obrak-abrik. Pasar Buah Mring Arjo tak usah asik. Ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Nek Pelem Rapia oke. Pelem Rapia. Kuwi rambutan lho ya kok Pelem Rapia ora ngawur. Pelem aromane oke. Nek Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Eh, bledeg kekugek sak dulito mel-mel. Ah. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Mergo sing disebut Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kuwi ning jagat ora ana. Lho. Ah terus anane tukule neng kayangan. Waduh. Kayangan. Ya. Kuwi daharaning para dewa. Kuwi daharaning para widadari. Dewa iki ora mangan wohe ndami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing tukul neng lemah jagat Bantala iki. Ning sing dipangan ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Ombenane tirta amerta kuwi para jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Wah, lae dian iki. Ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene ngit ngono liwat Wijirejo ora. Terus mengko nek tekan Palbathang Palbathang kok Palbathang. Nanti kayangan iki nggone ora ning jagat, ning ning dhuwur ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok dadi angel Pak gegayuhanku. Nek janjane nek kowe kepengin niat tenan, aku iso. Iso piye? Iso nggayuke, iso no, Kang. Awe iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki lebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar ana ing masyarakat akeh padha ngandhakne bapak iki titis sing Sang Hyang Ismanto iki bener lho. Wah, Ismaya, Ismaya iki bener lho. Eh, iya. Monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa iki aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakange Bathara Guru. Eh iya. Biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapak munggah ning kayangan, "Heh, guru sing aku nak aku ki kakange." Asik, ngene wae, Pak. Bapak munggah ning kayangan nyuwunke Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala kuwi digawa ning jagat engko tak pendhem ning tengah desa. Men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kenang ya. Kenapa ge menyang, Pak? Tak pesenke Grab. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan.
ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak, dewa-dewa mesti nesu. Ah jarane kowe kakange Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep do wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki? Piye Pak, apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to Pak, piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala iso tekan donya? Tak pendeme. Nek bapak ora sak biantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis? Gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa. Paling pelem gadunge dikrokoti dhewe. Petra ya sengara iso golekke. Wis saiki nek ora bapak sapa wis? Apa bapak ora mesake karo aku? Masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho, Pak. Nek bapak ora mbudi daya, isen aku, Pak. Wirang tenan aku. Bantunen, Pak. Wong ya ora ngentekke prabayae kok mir-mir. Eh, kok jur mir-mir. Lali e. Pak, Pak. Gawe to, Pak. Mesake aku, Pak. Iya, sabar, sabar. Rasa kesusu, Bagong. Rasa kesusu, Doli. Sikro-sikro yang permono kanca. Sikro ngrakit nawang sesongko. Mbak lume mbak lamun mambem. Krono sinambatan dening Lurah Bagong mila melas jroning gale iki Lurah Semar Badranaya jroning kendel ing cipta matek aji pameling nimbali ingkang rayi nenggih dewaning para Jawata Iwang Pikulun Manikmaya ya Sang Jagtimurti ya Sang Iwang Bathara Guru dumadakan sakinggiling desa Pringapus ana mendung peteng tumiyung dupi mulat ana kilat sak glebyaran ingkang ngandilat telengi mendung tengah biar sroting Sang Hyang Pratangga Pati amblerengi netra anyaring itu medhaing Sang Hyang Jagat Giri Prati ngandhatosaken kang kagiat kang samya mulat mendalong tata trapsiranira ngajamaken astanira kali astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto ndika magawe obronto sapa e Pak iki iki kono iki kok aneh to iki kok keleke babat Kanjeng Bagong iki cah ora dong Manikmaya sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe Bathara Guru kakangismu ya mboten dados menapa kula ngaturaken bekti kula kunjuk kakang ya tak tampa pengaistuku tampanono ya Giri Pati kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan sapa ya Pak panjenengan caedian kowe mau butuh sapa butuh dewa ayo kuwi dewa kok kaya pemain sirkus ora ngajar tenan pukulun bekti kula kunjuk pukulun iya nono garing kula nampa pengestulun tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan dipun sekecaken pukulun
duka yaya sini pejojo bang mawi ngawangis mitra kocak ngundara andir kong kong aku ini kakang Semar manik moyo kusik to aku kira dulurmu tuwa lo apa saiki aku dadi wong kere aku dadi gedhi baleneng jagat aku mung dadi ponokawan ning ra aku iki sih dulurmu tuwa aku iki sih ismaya ismaya iki kakangmu nek wong sak jagat kudu nyembah karo kowe mergo kowe iki dewaning para dewa sembahaning para titah mangsa bodho ning apa ya kowe tegel yen to kowe ngendhak karo dulur Werda kowe ngendhak karo Semar Badrana Danaya supaya aku nyembah karo kowe lah kok abot timen syaratte lah kok dadi kaya ngono kowe mentolo karo aku mentolo ngendhak karo kakangmu dhewe aku wis ngalah ora urip eneng kayangan aku mung trima urip eneng jagat mongko uripku mung dadi batur uripku mung dadi kawula cilik kuwi wae sih arep mbok idak-idak sirahe kakangmu dhewe supaya aku nyembah karo kowe supaya aku basa karo kowe Bagong lah kok syaratnya abot temen dole syaratnya apa pak lho kuwi kira ngrungokke apa piye kok aku makler iki mau caidan ora wah ya ora ngerti kaya wong crita iki enak banget tangi-tangi Semar wis dole Bathara Guru Bathara Guru apa pak ini masalah kowe arep diwenehi pelemperta nggo jiwa jambu Diponirmala ning kudu ngorbanake karo bapakmu Bagong waduh ngorbanke maksud e ngorbanke aku kudu nyembah karo adiku aku kudu ndodhok kudu laku ndodhok karo adiku kudu tata krama kudu basa nggon arep bangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe Bagong aja pak aja jangan pak jangan kau lakukan itu bapak arep ngopo le arep ngopo kok mripatmu mendelik abang kaya ngono Gong arep ngopo gong yo mengimpanmu ndelik abang ngono. Ngelih aku. Aku anggere ngelih mataku abang. Iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembagan kali sampean. Bagong yo gene iki to maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama kalan panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa wau? Belum bertonggo jiwa jambu dip apa tuh? Diponirmala aja mang paring ke kali kulo neng sampai bapakku tuh nyembah karo sampean bapakku tuh toto kromo karo sampean ha neng kau yang ngono kui Bagong sing ramen tolo aku sing ramen tolo pukulun bapakku bapakku Semar ki wong tuaku nah aku memperkara kepengen pelem karo jambu kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macam apa hah? Ora masalah sampean ora ngekeke pelem bertangga jiwa ora masalah sampean ora meneh jambu Diponirmala ora ngerti kondange Bagong Bagong itu tukang nyolong manggere ketemu kayangan tak rontok ki kabeh asli tak gawake sengget tak gawake Bagor entek ke tenan sing pentil-pentil bener ra sengget iki ben mangkel aku lausan pokoke sengeti kau gede cilik tak sengeti pokoke nek sampean terus akon bapak kon nyembah kon dodo karo sampean kon tata krama harus padha karo Bagong mempu duweni pepenginan ning ngorbanke karo martabake martabak anu martabate bapak ora iso aku nglakoni kaya ngono. Lah kok kita malah ora basa kalau panjenengan ulun.
apa kita ora kepingin kedurungan pelan mertonggo jiwa jambu tiponi melo tak hapus kau pikir aku weh surang bangun desa ora apa-apa masyarakat wis krungu dhewe kabeh iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring hapus aku menunggu pengarepin kelurahan wis do ngerti kabeh nek nggonku arep golek srana gak tak ngorbanake bapak tak jabel keinginanku ora sida bangun desa ora masalah nek aku kudu ngorbanake karo bapak ora iso ora apa-apa ora bangun ora apa-apa lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun wani wae sing tak wedeni apamu bakung kira wedi rasa sapa ae nyepelekke kowe nek nang kayangan kono disembah-sembah para dewa sapa-sapa tok dawuhi sapa-sapa dewa tok dawuhi wedi karo kowe inggih kuwi ulun nang kene sarang penyamun nang kene kok nyepelekke ora Bagong ora apa-apa aku tak nyembah aku tak basa aja Pak aja Pak aku sira mentala aku ora tegel nek bapak tumindak kaya ngono padha karo aku le mbangun desa iki ngorbanake karo bapak aku ora iso nglakoni Pak wis bapak meneng wae tenang nang kono wah pancen iki si buta dari gua hantu iki usah omong-omongane bocah areng isro kahanan kene ora usah wedi Pak mati tak wujude mbelani wong tuwa guru wis nganggo Bathara ah nesu kok nesu nganggo Bathara Bathara sapa saiki ngene sampean bali nang kayangan aja pisan-pisan ganggu gawe bapak aku ora ngarepke pelem pertangga jiwa jambu diponir momolo ora masalah ora sida bangun ayo mulai kena jaya orang gak apa-apa malah gawe masalah paling orang iya peyek-peyek apa-apa apa rambak rambak kebo sing iso mrono nang cakem dhewe lantil ora senengane ora hah ayo ana apa ki ulun bali nanging bareng kelawan jeneng kita lho ngapa aku masalahku ndak tak tekan kayangan mergo kita wis wani karo ulun kita kudu ulun cemplung aku nang kawah candra dimuka oh iya ayo lak turuti kowe ngerti ora kawah candra dimuka iya apa kolam renang bendo atas kawah candra dimuka ki isine geni cemplungke wong sing dosa-dosa kuwi kata-kata lain ki neraka weh lho salahku apa kok aku ditemplungke nang ngendi neraka neraka ha kita wani karo dewa wani iki nek mergo kelakuanmu nek sampean ora ngendak karo bapak aku ora bakal wani karo sampean sapa wae sing arep ngina karo bapakku sing arep ngidai tak martabate bapak Semar aja kok menungso dewa wae aku ora wedi regane ngatiku ayo arep tanganmu papat kowe iso nggawa pedhang iso nggawa clurit iso nggawa tombak iso nggawa apa-apa nek ora wedi mungsa kowe yen ngono karang kadempel bakal ulun bumi angus karang kadempel gane Semar kleru kowe ya kono bumi angusen Bagong edan lho Bagong desamu iki jenenge apa pring apos kok karang kadempel guru kok kleru dewa kok luput iki ape lho ora sengaja kleru isin aku wirang bareng aku Bagong dalam bapak kaya ora wedi ning Bathara guru kaya aku ngerti watake mergo kaya iki adiku nek wis ngono kaya kekarepane ora bakal kendu kaya engko ora ngetapke para dewa-dewa gawe rame ning desa Pringapus kene weh lah keparat ora ngerti nek aku iki juara musuh waduh
wusu apa kok pencak silat. Kowe wani mungsu dewa, wani wae ora ana wedine mungsu sapa-sapa. Lah nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kudu wani ngrampungi perkarane. Siap, rasa kuatir. Kae mesti nggo anake lanang Bathara Indra. Anake meneh Bathara Brahma. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian yo mesti melu. Weh lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian, penyarian sapa kuwi Pak Dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mesmi karang kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan nek iso yo singkirno. Mergo kekarepamu kuwi ana magepokan karo Dewa. Syukur bagi kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake aku mesti bakal entuk pelemberto nggo jiwa jambu dipolir momolo. Siapa? Ora bakal mundur sejangkah. Nyuwun pangestu, Pak, medal Jawi lho. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian meling sisan nggih, Pak. Nenten napa-napa kula mangragati sisan tulung dijejerke kali. Anu sapa? Duko lawas. Ora pun sida. Heeh, engko jajarane ana kulanur selotane mang keduk sisan. Lho, dinggo sapa? Dinggo kula. Lho. Lah kok kowe malah pamit mati? Ah mesti mati mungsu dewa. Bathara Brahma niku dewaning geni. Monggo kula ming kaya ngene. Bathara Brahma nggawa tetepas. Genine mlayu ngobong kula, kula mati. Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa kula lagi mlayu-mlayu jabut nyawane modar. Arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan nyewu nggih, Pak. Aja ngono kok, aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok, Le. Kowe adikku, Agong. Kowe lara tak tambani tak tiliki kok kowe mati aku meneng wae aku iki kakang sing kepiye? Wah, Mas Gareng. Iya pada-pada. Aduh. Arep kowe iso tak repoti tok sak sini dhuwit. Ternyata kowe sayang karo aku. Ayo kowe cilik lara gedhe tekaning pari tak belani. Ora ming kowe kok. Ora ming Gareng. Yo tak tresnani le. Aku nek omong-omongane ora ana kowe rasane sepi. Nek wis kepengkok masalah kaya ngene. Mongko masalahmu abot. Mati rak wujudi wis ben. Aku lara tekaning pati mbelani kowe. Aku ikhlas, Gong. Ayo petuke bareng-bareng dewane. Petra. Petra. Betoe. Wong mang ape diloloi biteng. Macile. Anak gedhe sisan. Ramaya Petra kakakku ben. Ayo Petra. Matur nuwun ya, Tru. Ora semar. Wis wis wis. Ngesel-ngeselke Wiyaga. Mas Bagong. Kuwo dados garwa sampeyan menika boten namung setunggal kali dinten. Nanging pun ngrasake pait getire wong omah-omah. Sampeyan penak, kula yo penak. Sampeyan ra penak, kula yo ra penak. Sampeyan penak, kula ra penak. Iku wis bola-bali. Kula lek sampeyan kekek perkara. Lek sampeyan gegek masalah kaya ngoten. Kula ora trima. Dewa-dewa ajeng kula tregalangi. Sampeyan mati, kula kudu melu mati. Sampeyan lara, kula kudu ngrasake lara Mas Bagong. Tariem. Tariem.
orang nyono lek kowe jebul tresno karo aku. Monggo kowe sak suwene dadi bojoku blas ra tau gawe kewedang aku. Kowe iki olong kahanan kaya ngene iki jebul kowe sayang karo aku. Tariap. Ayo karo bojone kalah dhuwur. Dadi ngrangkul entuke nggon kono. Dari em. Pokoke kula juro kangge pitawin. Heeh. Gabres lho, Kang. Cahe diane. Oleh dong. Wes ya tra aku tak dhisik. Metu apa metoke dewa ya tra. Ya sing ati aku nusul ya aja kuwatir. Aku nusul. Wis ponso borong anak-anak udah dirampungi. Ya mak mangkat sik. Nggih. Pokoke kula sabapta ing ati sami gendhi. Sabo-sabo Mas Bagong mriku kraos kelak kudu rumiyin. Kula puterke. Hei ngono wae aku njaluk pamit ya yo. Nggih, katon-katon. Lakone Bagong kudu nampa pacoban sing kaya mengkono mau. Nggih, Pak. Pokoke anggere pacoban kuwi ditampa kanthi tuwaju, kanthi seneng, kanthi sabar. Wis to. Darane kabagyan mesti enggal teko, menawa garing. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Adimaja mbok tegake ewang-ewang ana ya tole, ngene nggih ngestaken dawuh. Eh Petruk kowe sing gagah adimaja mbok tegake sak saged-saged Pak. Kowe ora bakal mentolo karo Bagong. Eh iya iya. Aku tak mlebu jroning omahe Bagong. Kok kaya mambu. Ah. Semur jengkol. Kaya mambu. Bakaran jadah. Bapak dasare saka omah ora maem. Mengke nek Bagong malah nesu lho Pak nek dijak kuwi jatahe Bagong. Nesu mbok men. Tak tandangane. Eh Bagong sing ora wani bakal wedine karo bapak ya. Ha iya. Kenging ngene bapak ngoten. Eh rombongane Bagong iki apa jenenge? Bolot laras wae.
kon ngunekke kesenengane. Kesenengane bapak. Oh nggih. Kesenengane bapak napa? Aku ki nek ndi nek ora muni santi mulya kok kayane ora pas mergo kuwi pancen donga utawa nyenyuwun ngersani Gusti muga-muga tansah manggya mulya donya iki lho Le, nggih Pak. Dilakukan dilaksanakan pergelaran wayang kulit. Kami persilahkan kepada kru dari warga budaya warga laras lali tiap malam padahal nonton. Monggo sampak rangu-rangu ngiringi penyerahan wayang kulit Karang Taruna Depok Jaya. Bapak Cahyo akan diserahkan pada Bapak Romo Haruno, kemudian Bapak Wakil Wali Kota, didampingi Ketua FKPM,
kemudian akan diserahkan Pak Cahyo sebagai Romo Haruna dulu. Romo Haruna serahkan Bapak Wakil Wali Kota. Siapa tahu 2-3 bulan ke depan nanggap Kiseno di Wali Kota. Amin. Yeah. Hadirin yang kami muliakan, malam hari ini akan mengambil lakon atau cerita Semar Bangun Kayangan. Untuk itu kepada Ki Dalang beserta warga laras, para seniwati, untuk para undangan VIP kan silakan untuk berfoto dokumentasi Bapak, Pak Joko, Pak Lurah. Gusti Allahku, semoga mengerti pada cukup. Terima kasih Pak Wakil Wali Kota, Bapak-bapak yang terhormat, kepada Ki Dalang Seno Nugroho dari Bantul Yogyakarta, kami persilakan untuk memulai pergelaran wayang kulit Semalam Suntuk. Mudah-mudahan kita selamat sampai tancap gayon. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbah niring ulun kapur barisang merbengrat sahanan ingkang ringkanan sing tasih Pastu silat meriwang jagat karono silan tondo kawisisaning bisono sono sinawong lamlo besto master tantu lambaing budo cinantur tutur katilo tulot tulat melap timbalatio winor setong paman peramis koro karono kium kium ing zaman buruo binar ditamai lalu tomang getra pasan aring gubito tanbun renggeng pralambang matumbo tumbo marmo banggung banggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakan ing kondoli narik runtuting boso dungeng gunung musu roso yani naraso yokaros mulat sari rohang roso mani ruhing diri roso rumongsong rumangsani ngerjal mo ngilo koco jarweh bus renakut caing cari telo becewus gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pakdaran dinggit purwo Surya Candra Darum Yang Kartika Pinurba Kodrating Kawasa Sari Ratri Yang Idri Bawana Pura Tekeng Duksina Gilir Gemanti Teman Dadi Petanganing Dina Sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Tetukulan Tengkar Temangkar Kaya Serambun Kaya Jawapating Kerembya Dadya Padanging Kutu-Kutu Walang Atogo Bulun Bonom Yang Bulun Tuyo Dadya Beranaan Tanpa Wicalan Padang Terawangan Senari Sanggiwang Rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat pitan untuk mungup-mungup mungguing hanggerani bukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumenusang diwang arko katun semeblak kanan kiring abang esmu jenar kaper bawan nari sang diwang basonto tanam tu katun hijau oroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo Pucuing gunung-gunung melan gendanu kasir yang merabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawis dangu selain kawulo dasi dinurar sangu boyo bugo ngarap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ono pirembagan somor wangi Sang Ibarko saya tangguh saya inggil Katos nari jagat pus katon melok Dengan keblat papat lor gitu lewetan kulon Senari jagat kang samur buit biodo Rebut tejo, rebut kekuung Parandri datan ono inge madani Kekuung ing projo Ing amarto, ya ing indro prasto Ya ing botono kawarso Ya ing cinto kopuro Paramo ngupaya garis satus tenan tu kali jawutan jangkep tetigo
kula nun gorong ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran singasapan toya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik sawene kineping jurang corong kinepung guha serum kinaryo susuing peksilawet miang sarang burung wonten ing pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning klopo pratandha bimbi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung panjenengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuya ngemejel saking sendang-sendang mening tirtane iline pinara para playune tinampi waduk binendung-bendung kinaryo hangleni sawah miang pategelaning nara kisma wekel pangulaing tetanen bebas santan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang merakapi tandya badari sagelaring pasabinan yayak rukmi sari kang pinanggo pertiwi pategane nenggo prawijo nganger mbuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kasarasaning diri ingoni raja kaya pitih wen sangsang rembaka lamun janggelar mangonan lamun manci serap surya samya mulih marang gandangi dewi-dewi dhateng ana carane kandhang nganggo kranjing palang labet tepi saking tindak Durdana Tuti samya sayek saka kabdyak karo luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wana gumimbang ing gunung hanggung rineksa mrih lestari runtumurun trah tumrah sadaya dadur greganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jamur samur sampet ing sesanggeman saben saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujud mapan jati ing jejiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging berasa ing negari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman rencana panjang kunjung pasir pawukir roh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara kediobore padang jagat diduru kukusi turto ado kuncarane turto kasusring monco projo lah sinten to wau ngasto wisarani ngadil projo ngamarta menangirun capno dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nama wis mestani jejuluk sanata prabu sri dharma kusuma ya prabu punta dewa ya sang yudhistira ya sang guna talikrama ya sang ajata satru ya sada dwija kangka nalika pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman arisa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubadara yaya sang iwang bathara dharma angin jawantah binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan hing jaya pak ander kang samya sumewa poro nayoko poro kawula menghampir melabar yayah samudro datan po tepi miwat datan kantun sangganing poro kadang ingin sampun kemar ngagelah bergagah yayah prayit neng kewo merikoto warnane kadang noto satru ing jodipati yang nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaga ya Sang Gandha Astratmaja satra sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung bila dataramu kalamun dados senopati gegeduk tetanggulan ing kewuh praja ing Amarta jumeneng ing sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengahing Pandhawa satring Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Batsuh ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparto ya kumbang ali-ali satra bagus tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling tirta kondang dadi sutaning lan lananging jagat
lan curing bawono wimbo kasek dan linanggung bebasan pilih tanding boboting yudo milo datan mokalam sang arjuna tan sacina kedining sang bimino tuing amarto prabu darmo kusumo miwa datan kantun ragiling pandowo satru yang sawo jajar tuin bumi rotawu raden akulo sadewo jeraden pinten tangsen satrio kembar kemanian kembar busono kembar wicoro receh pangan dikane angu danasi pengawak menjangan ketawang hanggung mastuti dateng sabdaning sanoto prabu darmo kusumo milotan sacina kedening lenggaing sang sri noronoto hingga wiander melabar sangganing yang samyo gandung sibo jejel riel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo labet kada moro sibo ingalun-alun hamdudak gendiro rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayak imun ding mong selabu baik megar milo jamur barat ing mong serendeng tumbak ing rangap yo jati ngarang ing mong sekotigo parandiring mangi katingal tidom permanem tanono banek walang alisik nadan gegodongan tanah ngobah samirono datan mampah kabar somong suaraning pradonga munyang rengin miwah pangli ing waranggono abdi dalam negari ngamarto akaryo asri seneng madaling pasiwakan negari ngamarto pangandiring mangki sanoto dereng keparang yus utawi dereng keparang amedar pangandikan dadak sakeling mangki kawis ting arawi pun noto agung ing dorowati miwah noto agung ing manduro riwisnya minggah madaning datulonya sigro lenggah jajar kelawan sang bumi noto dadosakan gurawalani gari sang prabu punto dewa mulat rawi pun ngeroko kekali sigar song rumeng doyo medar pangantikan noto yang amarto prabu darmo kusumo dadiku mangulu jiling pangantiku sanoto yang amarto prabu punto dewa yang dering kababaring lisan Yeah.
Surti non ning mase wakan busana maneka warna paran mangambar kongas oh Thank you.
Nyuwang Agung. Muga ngayomana marang projeng amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Rayi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Durawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi kadang kula ing Amarta. Asung pasganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah mboten rangkung. Keparenga kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati. Kawula nun ninggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Ndorowati dinten sak mangke menika. Yayi Prabu ing Amarta. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura tebih saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja ing Amarta Koko Prabu Mandura kawula nun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Praja ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro, Kresna kakangku. Werku doro iki. Yo, aku ngaturake sembahku katuro. Dimas kadangipun kakang Yayi werku doro. Kresna kakangku bi. Yen peranganing para raja, para nerpati. Ingkang padha rawuh titik lenggan sak mangke mudune para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Dharma Kusuma ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawane ati nanging to Dimas Werkudara ingkang ngaturake sembah kalawan pun kakang nuwun sewu Yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa aja lara atimu lan aja gelo rasamu sebab apa yen pancen aku darbi keluputan keluputan ku apa yen pancen arep ku darbi salah, salahku apa? Paringa dawuh. Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega-legawane ati. Ning tuduhno salahku nggon apa? Luputku nggon ngendi? Werkudara, nggih. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine sira Dimas ora luput tumrapun kakang, nanging ngerti ya. Wong sak jagat iki padha pirsa yen siadi ku ora nate nyembah marang sapa wae, siadi ora nate basa lawan sapa wae. Malah jagat iku wis dadi paseksen. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara, ya Sang Ruci Dewa. Yen nganti siadi dina iki ngaturake sembah kalawan pun kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas, mengko gek-gek sawise pun kakang nampa sembahing siadi ana bab ingkang ora prayoga ing tumanduk marang pun kakang. Mula tinimbanganipun kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandhang, paripaksa pun kakang ora nampa sembahing siadi. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna pangestuning pun kakang wae tanpa nono ora sudi lho ora sudi piye sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom mengestu nono karo bocah enom ora bakal ndayani mula yen to kowe ora nampa sembahi Werkudara kowe ora usah mengestuni karo Werkudara. Oh ngono ya pancen adile kudu ngono. Ya to, yen pancen kaya mengono, ora ketang sesak rasaku lan tido-tido. Ngene pun kakang bakal nampa sembahing siadi.
sembahmu tak tompo nadan ora kanthi lega-legawane ngati pengestuku tampa nono Werkudara weneno kono kapan-kapan tak jupuke kusike kok pengestuku kapan-kapan dijupuk iki piye ora bosok ora bakal mambu mula perkara tak jupuk ya apik ora ya ora apa-apa wis iki mung yen dilengke wae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Kresna kula wonten dawuh kok ora